Gar lo kowe-kowe. Gandoh main kabeh. Eh, awak ra penak. Wes iki awak ra penak. Wes main jembu. Tagihan setoran teko. Wong melek kok ya gaya micek barang. Wah, tak kroso apa bos po wangke aku lho. Males sopo mo kok. Ndok weno kok. Muwontok kok. Matamu nek ora ngonoan mesti ra keri. Wis rasa kakek timbangan. Setoran mana setoran? Bol, gelang sak ngono kantuk, bos. Uga kabotan mbok tak wangi stok loro. Kowe iki dikon setor angen ora enak wong bebas masalah meri. Bah. Minggu iki tenan besok ora enak wong awek ne belas to. Wes, aku gak mau tahu. Bah, enak wong awek ne bah ora. Sing penting butuhku tanggal iki kowe wayah setor ning aku no. Lah terus nak renek wong awek ne sing tak di setor apa to, bos? Bos. Yo lek renek wong awek ne mbok iderne kan kenek to no. Wah, kok koyo bakul pentol atau bos wong idirne. Lah engko susahe ngene nak utowo lho, bos. Mosok arepe ayang kawin, yang kawin, yang kawin. Ya terserah awakmu nek ngatur piye carane to no. Lah engko susane sing tuku lho, bos. Wis nak omong lho ngono terus piye? Piye to iki? Jenenge wong tuku ya mesti pak tumbas. Kuwi nak tuku panganan to, bos. Lah terus tuku konoan lho. Masa arepe Pak No tumbas kawine. Masa kowe yang kan membeli ra jedos, no? Yo wis ngene, Bos. Nak minggu iki aku kan gak iso setor. Tak dobelane setoran minggu ngarep pisan ngono ae. Kowe iki tak kon setor duit, no. Ora setor omongan. Wis ngene ae, nek minggu ngarep kowe tanggal ra iso setor. Meduse tak jaluk aku ra bisnis karo dapuramu ra masalah, no. Gua sih kurang ram. Aku jadi kurang sadar diri. Tak wae untung, kurang untung. Wes tak wae penak, kurang penak. Wah. Wes, aku gak mau tahu. Pokok minggu ngarep kudu enek.